Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepriye kabare bocah-bocah kabeh? Padha sihat nggih? Sugeng kepanggih malih kalih pelajaran basa Jawa ing dina iki. Sadurunge pelajaran dimulai, monggo kita sareng-sareng berdoa dengan membaca Al-Fatihah. Alhamdulillah. Sadurunge pelajaran dimulai, ayo padha disiapno pirantine luwih dhisik, yaiku buku paket basa Jawa. Ing buku paket basa Jawa iku sampeyan buka halaman 6 sampai halaman 11. Sing materine yaiku sik bahas masalah teks narasi lan teks deskripsi. Apa ta bedane teks narasi karo teks deskripsi? Ing pertemuan iki kita bahas bareng-bareng. Sing diarani teks narasi yaiku teks wacan sing isine ngandharake utawa nyeritakake kedadian kanthi runtut saka wiwitan nganti pungkasan utawa kronologis. Dene strukture teks narasi iku ana 3. Sing kapisan diarani alur, yaiku rerangken kedadian ing sawijining teks. Rerangken teks kang diwiwiti saka asale nganti akhir kedadian kanthi runtut. Sing kapindho yaiku paraga utawa tokoh sing ana ing teks. Sing katelu yaiku latar utawa katrangan sing bisa dijupuk saka teks ngenani papan panggonan, waktu utawa wayah lan swasana. Tuladhane struktur teks narasi iki isa sampeyan tingali ing buku paket basa Jawa halaman 8. Selanjutnya, apa ta sing diarani teks deskripsi? Yaiku tulisan sing gagasan pokoke diandharake kanthi cara nggambarake objek, panggon utawa kedadian kanthi njlimet utawa rinci, nganti sing maca rumangsa kaya nyawang utawa ngalami dhewe objek sing digambarake penulis. Strukture teks deskripsi iku ana 3, yaiku kapisan identifikasi utawa objek utawa panggonan utawa barang sing diandharake kanthi njlimet. Sing kapindho klasifikasi, yaiku perangan sing monto-monto manut jenis utawa klompoke. Sing ketelu deskripsi bagian, yaiku perangan sing nerangake gegambaran sing luwih rinci. Tuladhane utawa contone struktur teks deskripsi bisa sampeyan tingali ing buku paket basa Jawa halaman 12. Tak kira cukup sakmene. Kepriye carane bedakno antarane teks narasi lan teks deskripsi? Kanggo tugase sampeyan, coba sampeyan kerjakno ndek buku paket basa Jawa halaman 15 Gladen 2 Romawi A. Sampeyan kerjakno ndek buku tulis utawa ing kertas folio. Tugas sampeyan iki nggak usah difoto, tapi mangke wonten petunjuk saking Walas kapan tugas-tugas sampeyan iki mangke dikumpulake wonten ing sekolahan lan dinilai oleh Bu Sri. Sadurunge pelajaran ditutup, monggo sareng-sareng maos surat Al-Asr. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi kusrin illal ladzina amanu wa amilus sholihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr.
Mugi-mugi pelajaran dinten iki sampeyan kabeh bakal iso jelas. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.